Niku jenenge ini terus tiang kata, tiang-tiang kafir kata, sing manggon teng Madinah menyatakan setia kepada negara, tetapi tidak manjing Islam jenenge ahlu zimmah. Nek mufrad zimmiyun utawa sahibu zimmah. Nah, wong sing zimmi niku nek ulo salam dijawabana. Nggih. Jan-jane cara Imam Ghazali jawab salam wong Islam karo wong zimmi iki beda, cuma iki angel ngamal wis padha ra wis. Akasi wong jawab salam keliru niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabe Waalaikumsalam. Salah. Wong ulo salame dulu kok jawabane cendek iki cetil liyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebabnya Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nak sing ulo salam wong alim sing jawab murid iki. Assalamualaikum. Jawabane malah dowo. Assalamualaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngono, Pak. Lha nek wong dini assalamualaikum jawab ae alaikum. Ngono malahan jare Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Jadi nak ana wong salam sing ora muslim ora NU. Assalamualaikum ngono wae. Dhek ta ora ngerti kok. Assalamualaikum. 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 Gira oke. Urusan salam Allah Taala sing, Pak. Gawe salam kanggo kowe. Aku gur muni alaikum wae jawabi ngono.